Selamat malam. Good night. Mau pakai bahasa Inggris po Jawa? Apa Indonesia? Sing cetok. Ayo. Basa Suriname. Suriname yo kakean wong Jawa, dadi Jawa wae ya. Lah ya bener Jawa wae. Iya, aku wis ngombe wedang lagi kas Gunung Kidul kudune. Galane. Apa iki? Wah, iki lho, wah jan elok. Walah, yo ngene iki lho. Bukti panitia itu perhatian dengan seniman. Oh, tenan kok, iya. Ora mung wedangan tok satu teh iki nggo sewengi aja, diglontor 1,5 liter. Heeh. Iki ngombe-ombenane Bicola, heeh. Iya, kowe kok pomen aja nganti do nguyuh sadurunge rampung goro-goro ya. Heeh. Kuwi lumayan kok nek kok kene ngombe kena nggo wadah pipis ya. Ya ini mempedulikan kesehatan di sinden-sinden. Ya. Oke, ngaturaken wilujeng dalu macange Yulimbo. Wilujeng dalu. Oke, panggih wonten menika pinten padukuan? 5 padukuan. Gangsal padukuan wonten dusun ya? Ya, padukuan menika dusun. Oh, jadi gabungan 5 dusun. Ya, Pancamanunggal. Pancamanunggal, nggih. Dadap ayu niki wau. Napa? Hah? Dadap ayu? Dada payu. Dadap ayu. Kok dada ayu? Dadap ayu aku bilang. Oh, dada payu. Iya, betul. Dadap ayu apa dada payu? Dada payu. Dada payu. Oh, dada payu. Betul. Dayaan itu kelima-limanya. Dayaan itu dusun. Tempatnya di Dayaan. Oh, di yang corone kita berada di Dayaan. Yes. Oke, geng. Betul. Kulon derek Mang Ayu Bagyo anggenipun gelar rasulan dalu menika kanthi ringgit wacuca lengkang dipun gelar kalian dalang kondang Gilang tomorrow Gilang tomorrow and yesterday. Piye? Ringgit apa ke mau ringgit apa? Ringgit wacucol. Wacucal. Apa? Wacucal. Iya, kok wacucal ya? Wacucal. Bukan wacucol. Bukan kok. Oh ya, oke. Sing diapali wacucal wae. Oke, wacucal. Mugi-mugi dadosaken berkah barokah katur sedayanipun. Sedaya warga masyarakat ingkang sampun make lumpuk melumpuk blek wonten mriki. Masyarakat kok masang rokok. Masyarakat iki paham kok Ibu. Paham nggih? Lah iya ndadak ngeyel. Ale paham ki mergo memaklumi ora kok. Paham kok. Mugi-mugi pinaringan sehat panjang yuswa sedoyo. Nggih, lan mengke pinaringan rejeki ingkang lumintu. Kang kagungan tetanduran nggih paringi tetanduran ingkang sae. Amin. Saged pajeng awis. Amis. Apa sih? Tanduran amis. Payu larang. Awis. Paringi bati sing oke. Sing do pedogong paringi kulak murah adole yo cukupan iso paringi bati sing oke. Sing do jomblo rong karo ndong duwe garwa yo ndang digoleke pasangane. Ibu-ibu adongake meteng sedoyo. Meteng apa? Ayo kok sik kok lah nek wis sepuh masa ya arek meteng. Iya, ya wis sing do pengen meteng ndang meteng. Kan nek ana be putra biasane engko dadi rezekine keluarga. Amin. Banyak anak banyak rezeki ya. Ya cokeh-okeh ning nguripi piye? Ya sing cukup wae. Piro? Batasnya berapa? Kali 21. Kali 21. Lah teneh nganti
Boten bercanda. Lah mangayu bagyo lan kula seneng remen Pak panjenengan saged manggil napa nimbali kula saged sowan mriki tambah sederek. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Menika caos panglipur mangke setunggal mboko setunggal lagu-lagu ingkang dipun suwun mangke dipun aturaken. Iya. Modeng rayo kira-kira aku ngomong kayak gini sih. Paham ya? Paham. Pelan-pelan lah ya. Nggih, menika dari panitia. Tadi wonten Nek panitia ya panitia wae rasa dijawabke. Panitia. Apa bahasa Jawanya? Panitia aja. Itu bahasa Indonesia. Ojo ra entuk nyile. Oh nek Indonesia ki saka A dadi O ya nek Jawa ya. Iya. Oh ya bener ya Bener kan? panitia. Panitia. Ada minta selendang biru. Alhamdulillah. Selendang biru corong endi ya? Selendang biru coro Narto Sabdo apa zaman saiki? Nah, zaman saiki yo nggak pakai keyboard nanti kita sesuaikan. Dari Mbah Mitra juragane apa tulisan? Mie kelopak, mie koplak. Apa iki? Mie koplak, Sarjito. Hah? Mikoplak bener. Oh juragane Mikoplak Sarjito. Menika wonten pamundutan Caping Gunung Gegleng. Alhamdulillah. Maksudnya jegleng nulisnya gegleng. Oke. Paham. Dari panitia Sinoman ingkang minulyo. Tadi juga titip Mbak nanti minta lagu pokoknya yang gayeng-gayeng lagu zaman saiki gayeng neng digarap gamelan. Oh ya nanti disesuaikan ya bisa. Tadi selendang biru Caping Gunung ya iki yo enten melih Mbak Lisa wonten menapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun lagu pepeling kagem warga 5 Pedukuhan mugi tansah guyub rukun gemari palo jinawi saking kula Karni dagang puli tempe dan lemper Bandung Jawa Barat. Ingkang nyekar Mbak Elisa matur nuwun. Nggih nyuwun tempene Bu. Pun boten sah napa-napa pun tempe niku mawon. Napa dereng gadah? Boten aku kurang de tempe. Kok gumujeng sih Bu? Aku kan pengen tempene Bu sinten niku? Bu Karni. Bu Karni ya. lah. Tempe Bandung piye rasane? Soalnya tempe per daerah kan beda-beda. Beda-beda. Ono sing tempe tipis banget, tapi nek disajikan panas-panas dikemuli. Tempe kemul. Oh, ada itu. Wonosobo. Ya, Wonosobo. Tempene tipis. Tempe tipis. Dikemuli. Panas tapi. Panas. Padahal panas kok dikemuli, aku yo bingung. Tempe kemul itu ada. Tempe mendoan ada. Mendoan. Kalau Bandung nggak tahu aku. Tempe keripik ya. Bandung itu ini tempe lemper. Ada tempe lemper. Ada tempe lemper. Nah ini tulisannya. Itu makanan model apa? Aku ngerti lemper ngerti, tempe ngerti, nek digabung ra ngerti aku. Tempe digabung lemper. Oh tempe digabung lemper. Jadi ini arem-arem. Oh ya. Oh ya, berarti gue tempene sing di dalam lemper. Oh ya. Jadi tempe dilebokke ning jero lemper. Dadi arem-arem. Anake arem-arem. Nek putune mumet aku mikirke panganan. Pokoke tempe lebokke lemper. Tempe lebokke lemper dadine arem-arem. Oke, tak apalke. Wis kuwi wae. Aja diwalik. Loh. Ini ada lagi Temper lebokke. Kok iso tak pikir ya aku kan menganalisis logikanya. Maksudku di lemper dilebokke lontrong. Arem-arem itu kan nek lemper itu kan dari ketan. Iya. Ya toh nek arem-arem itu dari nasi. Biasanya isinya daging.
Ada tempenya. Itu masa ada tempenya? Iya, di dalam lemper itu ada tempenya. Itu yang arem-arem kan? Yang arem-arem. Kalau yang lemper tuh dalamnya daging. Lemper itu dalamnya jerabut. Manis apa asin? Manis apa asin? Lemper itu dalamnya manis. Oh, tapi arem-arem itu dalamnya asin. Oh, ini arem-arem asin, iya. nek lemper manis ya. Kamu suka yang mana? Dua-duanya. Manis dulu terus baru belakangnya asin. Oh, oke. Nah, oh, ini ada lagi. Apa? Ada lagi, Mbak. Ya apa? Dari Nenek Sadilah. Nenek Sadilah apa Sabilah? Sadilah. Ya. Dayaan Pelem. Dari Dayaan. Minta podang kuning. Ya. Kuning, oke. Nanti dipinangkani ya. Pinangkani. Mana dulu saya nderek Pak Sutrodoro. Wah, ini ada lagi, Mbak. Wah, lajan Wah, terus. Monggo engkang dereng nyerat tasih dibikang nggih niki jamipun nggih. Saking Mbak Wajiati Dayaan Tengah. Mbak Wajiati. Minta apa enggak ada ini? Ini enggak ada minta lagu ya? Tapi kan ada tindihnya. Mboten minta. Oh, enten di dalam layang. Lempitane. Iya. Dibuka. Oh, lempitan. Oh, iki mau sing kandel ki jerone kertas e. Ning ya ana. Iya kan? Ayo tak baca dulu ya, Mbak Lisa. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbak Wajiati Dayaan Tengah, sugeng dalu Mbak Cange kalian Mbak Limbo. Kula nyuwun langgam putra Nuswantara kagem lare kula Azat Linggarjati. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Azat Linggarjati ya, sing meking. Oh iya. Oh, ini. Ada lagi lho. Welok iki. Pakai. Ini paket kwitansi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang sak rombongan kula saking Sinoman nyuwun lagu kagem jampi saya suratan. Oh, nyuwun lagu suratan. Oh iya, itu yang Sinoman tadi juga mintanya suratan itu, Mas. Iya. Tapi nggak ada keyboardnya. Oh, nggak ada keyboardnya, jadi nanti diganti. Ya, kita gantos. Ada yang itu cuman layang-layang kan? Sorry, ini beda nih, agak berat ya. Kalau ono paket barang. Ono paket ini. Oh, yo iso tekan kene yo Mas Sopi. Kok malah COD dibaca Mbak? Paketnya. Ya. NB kalau boleh pengen foto bareng Mbak Elisa. Oh yo beres. Kagem Mbak Elisa saking MP3 M3P Jogja Foto BDG. MP3 Bandung. Oke, M3P bener. MP3 M3. Oh. M3 M3. P Jogja Foto Bandung, penggemar YouTube. Alhamdulillah sampe niko saged tatap muka. Tatap muka dengan Mbak Elisa. Wah, itu penggemar. Ya. Nyuwun gending nyidam Mbak Elisa. Ini apa ya? Belum tahu aku lagunya. Oke, Nyidam Sari. Ini tulisnya nyidam Mbak Elisa ya. Oke, terima kasih diterima. Dari MP3. Ya. MP3 3GP. Kamu anak lawas ya kamu ya. Iya. Ayo Mbak Elisa yang mana dulu? Banyak ya, pepeleng dulu. Oh, siap. Kayaknya kita sambil memuji dongo de dongo, mugi lancar sedayanipun, sehatanipun, anggenipun pados rejeki paringi lancar. Ini pakai bawa apa langsung ya? Iya, dibawani. Oh ya, nanti bawanya saya minta ganti-gantian ya. Oh, boleh. Sambil kenalan kalau. Iya dong, ini sindennya itu lain daripada yang lain. Aku gumun karo dalangnya kok iso ngejak sinden larang-larang piye yo ceritane. Loh, iki malah iki larang toh? Wah, ini nih kualitas coro KW iki ramung KW iki premium iki. Waduh, dak ciloko iki mau. Orang ngerti aku nek larang. Ini juara sinden idol ente loh. Oh iya. Nah, ini jauh dari Pulung Ponorogo. Oh ya. Ini dari Afghanistan. Papua Nugini. Jauh ini. Nih paling jauh ini. Mana? Berbah. Afrika.
Ini Mbak Cici nih, wah dari Pyongyang. Oh, Korea Utara. Oh ya. Ya. Nanti bisa ganti-gantian Ya, sambil bisa, menanam. Ya. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sama ini oper mic nggak ya? Aku 3 dulu. Apa kita? Sisan ojo podo nanggung. Oke, siap. Oh nanggung ya? Nggak enak ya? Oh. Kayak dicemes. Aja pada ditinggalke Rukun ya. Lanjut Ini- sih, Mbak. oh nanggung lagi ya? Didawak ke mana? Rukun Rukun Nah, hop lagi geser saiki ya. iki jenenge ora nanggung iki magel iki. Ora pas ya. Ya enggak enak. Oh, lah tak kira lah. Kecewa lah aku nek gak selesai. Ini caranya itu satu lari gitu sampai titik gitu. Oh, salah berarti. Iya, jangan di koma di tengah. Jangan berhenti di tengah sampai titik. Boleh? Boleh lanjut Yo, nggak? ganti berarti ganti. Ganti pula lah. Ya wes ya cari gini. Ya Mbak. Kita kasih ke siapa ini nama? Mbak siapa nama? Umi Hafifah Umi Hafifah. J. Dari mana asalnya? dari Pulung Ponorogo, Pulung Ponorogo itu Ponorogo daerah mana? daerah Wetan. Wetan itu sak ngajengipun Kilen. Iya. Iya kan? Benar. Bener. Ayo tengah sih. Sama Telogo Ngebel. Hah? Sama Telogong Ngebel. Iya, Telogo Ngebel itu daerah situ kan? Iya, masih ngidul. Oh, kidulnya Telogo Ngebel. Iya, kidulnya. Iya, oke. Mbak Umi Hafifah ini sudah sering dilihat di YouTube. Ya. Ya, ini ratunya Podang Kuning. Oh, Nggak ada sinyal. Oh, nggak ada sinyal. ada sinyal lagi nggak bisa YouTube. Masih perindapan. Ini live record Mbak. Oh, ini live record ya, tapi besok disiarkan. Besok ditayangkan di Patroli. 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 Oke. Ayo Umi kasih suaranya. Ya. Unyil. Panji gilik. Mau kira rampung rukun Islam punika nih. Rukun Islam Aduh aja cuman pisan ya, pindo. Pindo no nanggung. Alah. kang mongko siji Ye, makasih Mbak Umi. Kamu kok ikut Mas Gilang terus sih? Nah, Kemarin kita ketemu, sekarang kita ketemu. Kamu di jadwal penuh nih. Rasulan kamu full di Gunung Kidul? enggak Oh, karena full ngene iki golek kos kene aja gitu loh. Gak usah ke sana, gak usah balik sore. betul. Setuju. Iya kan? Kalau memang nggak dapat kos nanti gampang lah mobil. Gimana rencanamu gimana? Nah, nanti saya carikan di Oh, di mana? rumahan. Perumahan. enggak Mbak, di sini banyak codot-codot. Iya, hati-hati ya.
Jangan kamu kepincut dan mudah terpengaruh dengan ini ya, buto-buto. Tidak hanya codot, garangan juga. Ya, codot dan buto garangan. Opermik. Ya. Siapa namanya, Mbak? Nggih, Dedek pitepangan nami kula Entin. Entin kuwi carane nickname. Jeneng cendek. Oh iya. Jeneng dawane Entin Solihah Wah. Entin Solihah. Asale saka saking Magelang. telo po. Saking Magelang. Oke. Sak menika bidalem pundi? Wonten Kasihan Bantul. Wonten Kasihan Bantul. Sampun pajeng napa tasih senggel? Wah, nggih. Ketinggal pripun? Ketinggalipun kok pun sukses. Sampun sukses nggih. Sampun sukses, sampun beres. Pun beres. Sampun Sampun beres. bar. Oh, ampun. Pun barbaran. Oh iya, Mbak Entin menika habis juara sinden idol di Semarang kemarin dah Tepuk tangan. luar biasa Mbak Entin Solihah. Ayo kita lihat suaranya, kita dengarkan. Juara sinden idol seperti Iya. apa? Ya, yang ngedrap juga sih dan idol. Sumu. Kang angka loro salat. Wisnu iki ra disenggai ya. Salat Kulo napa tuh Bondowoso. Dene kang keren, wis terbukti swantene. Panjang landung, rendah apa? Hah? Gede yo apik. Arom. Ah, gede. Gede yo apik, Gede. cilik yo apik. Oh, gede apik, cilik apik. Ya. Gede gantem, cilik arom. Gede gandem, cilik arum. Gede sedengan, cilik ya sedengan. Rada. Sapa kuwi? Lah yo suarane gede nek gede gantem, nek cilik arom. Ya, gede gandem, cilik arum. Ini kan Entin. Tadi kalau yang sedengan tuh punya siapa? Hah? Suarane sapa yang Ya suarane sedengan? Mbak Entin itu ya sedengan Oh, tadi. sedengan. Gede yo apik, cilik apik. Oh, iya. Oke. Jejere. Kok sik lho, aja ngarah rono sik lho. Oh, niki wonten pengumuman. Apa? Wonten kunci, barangkali ada yang kehilangan ini motor Yamaha. Oh, Ya, Yamaha apa ya? Nggak tahu aku. Ya kayak ginilah. Kuncinya ada talinya coklat. Monggo yang kehilangan bisa mendekat ke panggung ya nanti. Oh, ya. Minta ke sinden-sinden. Yamaha Alfa itu kayaknya. Ya. Yo jejere. Heeh. Garwo Nami Mbak Garwo dalang. Marisa J. panjangnya Marisa Alfiana. Marisa Alfiana. Alfiana. Ya dari mana Pidalem? Pelayan Gunung Kidul. Pelayan Gunung Kidul. Lah iki wis ini berarti putra daerah. Putra daerah. Nah, jarene Gunung Kidul setiap tanah yang dibecoki metu sindene ngono. Saking oke sinden-sinden bersuara bagus dari Gunung Kidul. Sindene jedul saka lemah. Paribasan, bebasan itu. Oh iya, wis jajal nek iso ana sinden jedul saka lemah ya dadi tancepi yo. Kena Aldi. Nah, yo kayak gimana Mbak Marisa ya? Ya. Garwo dalang. Ramadan nindak no poso. Ya, jejere. Oh, matur nuwun. Cici nanti nggak komanan nanti sampai Mak Cici. Ya main rata ya. Iya. Garwo gendera. Nama dulu nama. Nama Enda Wasita Ningrum. Dari mana? Dari Sleman. Sleman. Iya. Ya status.
Status apa? Status tuh pajeng, lajang, opo senggel, opo wis garwo. Senggel. Oke. Oh, monggo Pak. Siap. Oh kagungane Bapak. Sama-sama nggih. Pak. Alhamdulillah. Leres nggih niku nggih. Kagungane nggih. Tonton hikmahe mirsani wayang terus kuncine ketemu. Salting salting. Ketoke iki mau jen sengaja digawa rene. Oh, ya men iso salaman oh. Nggih, niki ada pamundutan lagi. Nah, nanti biar dibaca. Ndak kagem Mak Cangi tulisannya. Wuh, Mak Cangi. Untuk Yo, saya. Pak Endah kasih suaranya ya dulu. lanjut dulu. Kepejakan Oh, cecere. Gendemo. Si dokumanan lah Mak Cici. Wow, Kok model. iki lho wis cek gendul samene ora nyanyi. Ya menanjake gendule. Iyalah. Big Mom. Ya, ini selamat malam. Selamat malam, Sugeng Mbak. dalu nggih. Sugeng dalu, Senadyanto Bu Wahyu menika sampun sami padha ngertos, nanging nggih tetep ditepangan nggih Bu. Sampun ngertos kok pitepangan. Sampun ngertos menika sindanipun almarhum Kiseno Nugroho. Iya, betul. Kawe tahun pinten Bu rumiyin? Tahun dal. Tahun dal. Tahun dal. Tahun dal iki kira-kirane piro ya? 2004. 2004 sampai 2020 lah, lama kan. Bu 2004. Wahyu Krisnawati ya, minta caranya Bu Wahyu Bola. Temanggung kok STW 2004 sampai 2020 ya, 70 tahun. kinten-kinten nggih kirang langkung. Ping 5 ngibadah haji. Matur suwun Bu Wahyu. Gongke. Oper Mik, Mak Cici iki gendule loro lho Mak. Berarti ya sing rada dawa. Ayo Mam, Iya, ayo Mam. pengertian Mbak Lisa. Nggih. Iki sing Orang dene tanya diunjuk. tuwae dikei loro lho. Nggak ya repot kok nek nguy. Demam sih. Oh gendule orang diunjuk kok wis kempes gitu. Ya derek tepang rumiyin mbok menawi sederek dereng tepang. Ibu nami sinten, saking pundi dalemipun, lan menika sik ngamplopi mengke sinten, menika kedah genah nggih Bu. Oh kena nek iki aman. Nggih. Nggih Mbak Elisa, kula Mak Cici saking Jatinom Kota Apem, Klaten. Wah, niku. Surga Apem. Jelas saya. Nggih, apemipun nggih. Saya nggih apemipun Lumayan. lumayan. Saya empuk nggih. Aku kalau makan apem ya sukanya yang empuk, yang panas-panas. Heeh, apem itu nek enakane sik pinggire gosong kae rada ireng sedikit. Nah, Oh, dadi iya. bisa dikledhiki dicuwili. Oh iya. Mak Cici, yang terakhir Mak Cici. Nggih. Beda. Lagi disian. Nah, monggo Mak Cici sinden senior. Heeh, monggo pun pameraken apeme anu suarane. Rukun Islam Yes, oke. Iya. Kepeling monggo kanca-kanca keras. La ilaha illallah
karena nyebut Mbak Elisa pokoknya kula saestu kagem Mbak ngaten. Elisa. Heeh, iki Tadi sampeyan- tulisannya buat Mak Cangi. enggak. Oh, benten. Yang menembang Mbak Elisa. Heeh. Oh, maksudnya ini tadi yang pepeling. Apa peleng? Buat aku. Iya. Wah, yo buat ono kamu. dalang murah hati tenan nih. Halo, Makasih Pak. nggih matur sembah nuwun. Ning ono syarate. Lah syarate? Heeh, jenengan rak tau kuliah pedalangan to mbiyen? Nggih. Nah, engko kudu ndalang. Lah yo kiki pepeling dhewe. Dalang yo dhewe. Amplope benten. Iki Kok? mau dinggo pepeling, Neng, sudah kowe mau- diterima. Kowe mau jane nggo aku. Iya, Cuman katanya yang nyanyi Mbak Lisa. engkang nyekar Mbak Elisa. Heeh, jane nggo aku. Iki ono tulisan ning isore. Apa? Mbak Elisa, niki menawi Pak Dalang nyuwun maneh, berarti Pak Dalange pancen kepengen duwite. Tapi mengko Pak Dalang tak nai dewe. Mbak Elisa iki khusus dinggo Mbak Elisa wae. Nek Pak Dalang njaluk Mbak Elisa suluk, berarti Pak Dalang kon nambahi dhewe 250, Pak. Waduh, Dawa iki. sik iki ana 200 ora ya nggo amplop-amplop. Ya kok tak hitungke sik. Beres ge mengke-mengke. Ya, sambil lalu Pak Dalang. Ya ora apa-apa. Nggih. Iki mau aku ya gor intermezzo kok. Ngakon jenengan dalang iki. Walah padune ra ono 250 kan. Ah, iki tak hitung gor 75 ya. Nggih, nanti di sambil lalu nggak apa-apa. Ah iya Ron. Masih ada permintaan caping gunung, podang kuning. Oh, masih banyak iki. Ada tadi apa? Selendang biru. Oh, oh. Ada nyidam sari. Idam Sari. Ah, mau yang mana dulu? Nah. Mbah Mitro. Oh, iki mau no gugur gunung, podang kuning, sih aku nganti bingung saking Ya, ngopeni. Mbah Mitro nih yang penting nih. Napa? Caping gunung. Oh ya, caping gunung pun pinangkani. Ya aku ditemenin lah. Ditemeni Siapa? sapa? Ya dek Pak Dalang yang tahu krunya kok. Heeh, nek podang kuning kok Mbak Umi, caping gunung berarti Mbak Entin. Ya. Mbak Entin. Ya, Mbak Entin katuran minggah wonten ing panggung. Emang enggak Mbak Entin? Monggo monggo Mbak Entin minggah panggung. Kula antosi. Monggo Mbak Entin solihah minggah panggung dengan caping gunung. Nah, ya. Ini yang minta caping gunung Mbah Mitro. Heeh. Mintanya dijenggleng. Jenggleng. Tapi kalau dijenggleng, masa cewek yang jenggleng kan nggak wangun ya? Oh. Ah, harusnya ada cowok. Ada yang mau nggak? Tak naiki loh. Kok tak naiki mau 100 iki lumayan loh. Oh, Oh. sapa kirim jenggleng? Tak kei 100. Aku gelem aku. Nek aku ya ora wangun mosok. Waduh, nanti ada sesuatu hal yang gogrok. Engko tak tadan. Ya. Ada yang mau nih cowok? Oh iya ada. Berani? Ada enggak? Berani enggak? Ayo, heeh. Coba. Wisnu. Lah kok Wisnu aja? Mas Iki Solikin keruku, bisa. Wisnu iki keruku. Padha ijo nih. Mas Solikin apik Mas Solikin. Mas Solikin. Mas Sol. Jenggleng Mas Ayo Sol. jenggleng Mbak Lisa karo Mbak Entin. Jalan kok. Yo. Kurang. Ya, itu. Ya, ini pakai ini Lumayan, yang khusus yang 100 ya. jenggleng. Cek. Yeay. Tengah Mas Sol. Siap to Mas nek menjenggleng iki diapit dua. Iki Jenggleng kan carane. loro lho. Ya. Aku jenggleng loro. Heeh. Jenggleng loro isih naik 100. Oke kan? Ya. Oh jogete ra iso kon jenggleng iki piye? Jenggleng ini yang penting mumbul ning bareng. Nah, Nah. pas mumbul medune bareng. Aku Ngono. nek barenge angel e. Ya Ora- dijajal. Ora apa-apa, sing penting ana sing mumbul. Wis kuwi. Ya, iki disesuaikan nek entin sing nembang ya jengglenge rono. Ah, iya. Nek aku le nembang jengglenge rene. Engko ketok ngendi sing mlebu ngono ya. Maksudnya jengglengane yo. Ya. Jenglengane masuk. Iya. Kuwi kok ya. Ya. Sapi. Durung.
Piye urung to? Urung. Ra krasa. Saben bengi nyawang Tulung dangdet. Ya. Kecian. Masuk mboten niki wau. Masuk. Rasa gleleng dulu. Bojomu ki loro. Dadine kudune kono Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Minggune Pijet. nganggo pijet barang. Lah iya kok men ora pegel kok ya. Masuk ora Dik iki mau. kurang sithik. Meso kurang. Kurang. Disopak. Ya lah ngesek engko baleni. Pindah kene Mas. Kono Senin saiki Selasa. Ganti gaya. Ya ganti gaya nek iki. Iki rada dhuwur. Mbok piye caramu berusahalah engko nek rapas gah aku. Nganggo dingklek po. Ya Hah? mbok. Nggo dingklek oleh. Amatir. Aku tak mancik. Mancing endi? Mancik nggonmu. Kau, engko tiwas mancik ra kena padha wae. Yen memajang mong karo janur Kakean pola anggere rapas awas. Ki wis Urung. Kena roh. urung. Weh lagi. Masa ya ora roh to, Mas? Metu Kok ngendi durung, ya? durung. Meng Piye to, bramtok. Mas? Piye to, Mas? Kok meng Wis tak papak ngene lho, ra metu blas lah. Kuwi Kepiye? piye carane iso sempak? Tulung ajaro. sempake sapa? Maksudnya apa barengan ngono lho. Iki karo kene iso sempak. Kompak. Kompak. Kompak itu nggak cukup kalau tanpa semangat. Jadi harus semangat dan kompak. Ben iso barengan jleng sempak. Ayo sing sempak. Ya, tolong. Sak jerone. Yo Citimen. Yo. Do iso nabur sing apik. Yo ditukani Mas. Ya beda kok. Ayo tabuhe diangkat. Terus Jaluke piye? Ben barang kudu piye? Wes anu hancur. Kok iso ta wis pindhone pas lho. elok terang. Lah nek karo kene kompak nek kono apa ora? Jane kleru ku apa sih? Kono ki gedhuwuren. Nek iki pas ya. Oke, pas. Tapi iki mau kurang mentok, Mas. Oh, urung. Ayo. Nek aku tuh ora trimo wong lanang dikonoke. Ibu gak. Ketoke cilik kok kurang terus ya. Heeh. Rumangsaku wis tak polke kok. Ibu gak trampetan. Bar diobras apa ya? Kok arep rono apa rene Mas jenengan niku? Kanggo piye? Arep rono apa rene? Ayo loro-lorone to. Ya piye carane ki dipororoto? Ya tak pororotone. Anggonku gur siji rono wae kurang ya. Ya nyileh. Pilih nggone sapa? Ki yo sing penak ya Mas. Ya. Pecitan
Kok ketoke kaya lerak ngumpake alpamah wae. Aku manjalo iki alon-alon. Iki wis salon. Bar kuwi kok disesekke soyo ngene-ngene lah ya aku tiba. Ayo pertamane aku alon. Suwe-suwe iki njur nganu embo iki. Aku ora ngerti lho nek dadi engko. Wah. Sing marahi kono mau wis pindho. Yuk kene. Wis mulai dadi iki. Mulai anget aku. Wis, iki aku ora tanggung jawab iki engko nek piye-piye. Iya ya no. Ayo Tin. Ya, Mbak Entin. Panas udan piye mas janjine piye aja mesok-mesok aja mepet-mepet panas Udan panas. aling-aling capek gunung Melampam ya. Iki kok wis ora gencleng. Sing itu. Kok meneng bae? Wae wong ora iso. Aku nek ora iso meneng bae sing tak kono bae iki. Jebul bareng wis panas terus ora iso to. Teka Wis ilang. enteke. Teka ilang ya Mas. Dipotong. Ya, lanjut. Lanjut, Ki. nadyan waton sarata Dicek
Tak kira Mike Supri ya. Ganjal ra. Oh, Suwong. Mike Supri. Niki suwong ta ya, Mas. Ya Supri. Oh, alah. Kalau sing dieling-eling malah Supri. Heeh. Pri. Diutang kok ya karo Supri. Syukur pisan nyawang gunung desa rati raja Ayo Mas Solikin melu Mas. Saiki ana jarine wis keturunan syukur bisa nyawa gunung desa rati ini ora ilang ada lara jas Mas Solikin. Monggo Mas. Siap. Lagi. Oke. Matur. Terima kasih Mbak Elvin, Ya. terima kasih Mas Solikin, terima kasih. Engko nyaur utang ngene Supri kayak mau. Oh, iya. Isi Kelingan. kurang 50 gitu. Kok isih Kok terus, ah. Saya je sampun mak sange Mbok. Ini banyak sekali ya Mbak Lisa. Ya. Tetap dipinangkani no, ndak gelo. Yo. Pokoknya sak iso-iso yo mak. Yo selanjutnya ini podang kuning Anjir. dari Nenek Sabilah Dayaan Pelem. Mbak Umi, Umi Hafifah. Hafifah. Ya, Ya Mbak Umi ya. Disepoti lagi. Hasbunallah wa ni'mal. Langsung naik aja. Langsung wae lah wis nganu ngadeg. Cah langsing ki ngadeg cepet. Ayo no. Apa ya beda to? Lah engko jajal to, jajal. Oh iya, engko ndelok dijajal apa? Bedane harus sing endi? Karo sing ngedram. Sing ngedram kan nganggo diklik. Hah? Beda ya kan kalau cewek cepet ngadeke mergane pakai dingklek. Jadi dari gini langsung gini. Oh iya, tadi langsung jentik Iya, gitu kalau ya. kalau pengedram atau cowok itu beda. Kepriye? Harus gini dulu baru. Kuwi ngopo lek ngene iki ngopo? Ya mbah ngeluruske apa? Hah? Antane Nyoba. Wah, antane gandul. Kasih bawa ya Mbak Umi. Ya, butuh ya. ben marem kok ya. Iya. Oh, Mak. Iya. Iya, genduk limbu. Ya. Nadyan wujud temong peksi So, agawita line
mangsa Iki lho Wisnu kok sing ditanggapke ra. Nah, Oh enaknya. niki oper mboten. Aja, ini spesial Aja, khusus spesial. Kodam Kuning tuh harus Umi Hafifah. Ya, khususon. Gila Kodroti. Wasawenggan lalolilo golek isi podang jenah Ibu bunga ya. iba bunga hengah tiku nyanding bisa dadi Yes, Umi Nah, Hafifah. minir. Miner. Sambil doakan dulu buat masyarakat Masyarakat. dayaan. Nggih, semoga Dayaan. dayaan Dayaan. dayaan semoga seluruh warga masyarakat dayaan pinaringan sehat, pinaringan berkah saking Allah, pinaringan panjang umur, murah rezeki, terus pinaringan apa nih ya? Apa ya? Pinaringan ayam tentrem, terus pinaringan Apa ya? putra sing kathah. Monggo monggo. Angel nih putra sing kathah Lah iki. dikane mau nek banyak anak banyak rezeki. Oh iya, banyak anak, banyak rezeki. Bagaimana caranya biar putranya gadah? Tanya aja sama Pripun? banyak, tanya sama Oh, banyak. tanya sama banyak. Yang anak-anak itu kok banyak anak-anak ya? Tanya sama banyak. Banyak kan ngendok. Kok anak-anak? Sama Wiyogo. Bisa disasar tenan. Ya Om ya. Ya, Esok awaning wis ora kerasan keluyuran hanggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora kerasan esok awan nganti wengi neman yen lihakan nyawang yang leyang tak sabang mecok ning abang kegancangan rintis saka kaduwen sarwi ngoceh dheweke ngelepecok
keluyuran anggolek sing kasayang Ponorogo. Ulung Ponorogo luar biasa. Elok tenan godang kuning. Ya iki mbok siji ya, Mbak. Nggih, nggih, nanti ndak ada yang utang. Nono sing ngersake suratan. Waduh. Suratan iki do re mi. Oh, do re mi ya. Kok dijoli ya no ya. Heeh, yes pokoke nek urung iso minangkani nyun pangapura mergo nek gamelan nek dipeksa ning nada do re mi engko ndak malah ora kepenak no. Oh iya. Iki ana Tombo Kangen. Tombo Kangen. Dari Om Roni dan dedek-dedeknya. Request Tombo Kangen. Mana? Om Roni mana? Dedeknya mana? Dedek. Oke, Om Roni dan dedek-dedeknya. Oh, ada di sana. Oke. Ya iki isih ana Putra Nusmantara, isih ana Gugur Gunung, terus mau Selendang Biru. Ya, Nyidam Sari juga ada. Nyidam Sari juga ada. Ya, Putra Nuswantara boleh kita duetkan dua sinden. Ya, ada Mbak Endah Wasita boleh. Sama Bu Wahyu Krisnawati.
bungah tanpa upama nduk piye Mak awak dhewe sak kloron ketiban sumpar sampur Mak karepku kuwi ketiban sampur dene awak dhewe kok kon ngelunggui bantal anget kok anget iki mau dilase sapa wih kayane dalange iki anake akeh ampuh jare nek bantale anget kuwi anake akeh ngono Mak ya mbok menawa ning mbong kok anget ngendi karo bar tilasku iki karepe piye Mak karepe awak dhewe kok kon apa iki mau sabetan apa kepiye jane awak dhewe ora iso sabetan wong wedok dalang wedok iki kangelan nek sabetan lah iya nek wong wedok kuwi jane apike luwih apik ngeprak bangane kon sabetan sebab apa Mak nek wong wedok nek kon sabetan coba tanganmu nyabet nah ana le nyandung ana le ngisruh-ngisruhi nduk oh iya nek nyabet wah iya ana sik ngisruh-ngisruhi ya Mak ning nek ngeprak beda wong wedok los ra ana sing ngisruh-ngisruhi malah sansaya seru mergane nggawa speaker dhewe nduk njuk piye iki ya ora apa-apa sak elek-eleke iki mau didhawuh karo panitia dadi ak dhewe ya mun didhawuh ning kene bot-bote tresno karo warga ana ing dadapan kene dadapayu dadapan ndayaan dadapayu oh iya Mak sak iso-isone Mak ya iya engko ben dikeprake dalange mbok ben ora bayar kowe kok engko iki tak jupuk amplop-amplop ning kene iki engko ngalamat tekan nggonku kabeh tak colong nah sisan diwaca ya nduk kagem Mbak Cangik lho iki kagem Mbak Cangik gandeng cangike iki ganti wedok berarti dienggo awake dhewe Mbak Cangik oke beres nah kagem Mbak Cangik saking Mbak Wijayati oh nggo Mbak Cangik meneh nduk alhamdulillah nah goleki neh engko sik disimpen sik engko ndak kok ndak dodol engko dienggo dalange kabeh request kangge Mbak Cangik tombo kangen oke beres oke mengke dipun pinangkani nggih beres iya ana neh wah iki lumayan Dik 30.000 ya diparingi
Oh, selendro wae. Selendro wae, geng. Selendro, geng. Oke, bagus. 6 ro 6 ro. Tret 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 tret. Katri kulang mangrempak. Kerto kurareh kakiri. Rananggono gawe gelar ira wang-wang ora pangling ana ngarepku iki sencake kowe. Iya, kowe sapa? Ngaku sapa jenengmu, ngendi? Papanmu? Ngopo kowe ana ing kene? Aku Kuncung. Ngopo kowe, Cung? Kuncung kowe ning arep ngopo? Kuncung aku ning kene arep dadi Sinoman. Aku diundang-undang kon dadi Sinoman ana ing Dadapayu kene, ana ing Dayakan kene. Kowe dadi Sinoman dapukmu opo? Dapukku nggon patean. Monggo aku ora nggawa teh, weluh. Ning nggon patean ning kok ora nggawa teh. Lah ning kene aku mung disambat tenagaku. Dadi ning kene aku mung waton ana apa ning kene, gek engko tak cemplungke, tak suguhke. Kowe ning kene mung arep ngaco kowe, Cung. Jane jenengmu Kuncung sapa? Kuncung Ketut Sasmita. Yen aku arep dadi patean aku arep gender ngono. Gender sing arep ngamplopi kowe sapa? Weluh. Sing penting nyusul dene amplop mengko iso njaluk kancane, rokok iso nyambat kancane beres. Dijak ra dijak mangkat. Kowe mau arep ngisruh-ngisruhi, Cung. Kowe mau arep ngisruh-ngisruhi tut mulya. Wah ora. Yen kowe ra mulih lumpat ana batangku ya. Oh
maju. Dok cek. Ya, dar. Fuh.